Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, wis muga-muga diridhoi dening Allah. Allahumma. Kok jemneh wali Bapak Ibu. Nabi mawon ngantos samangke tasih enten ingkang sugeng. Nabi saja sampai hari ini masih ada yang hidup. Asmane Nabi Khidir alaihi salam. Nabi Khidir niku ngantos samangke tasih sugeng. Nek teng kitab I'anatul Mustafid niku dipun terangaken tanda-tandane Nabi Khidir niku kathah, di antarane nek Nabi Khidir hadir teng majlis ngeten iki, majlis niku dadi majlis seduluran, majlis kerukunan, mboten majlis tukar padu. Mboten majlis permusuhan. Pangapunten dalu niki sami rukun apa sami tukaran? Teng mriki niki nyebabke kerukunan apa tukaran? Wah, isa uga Nabi Khidir hadir teng mriki. Nek Nabi Khidir hadir teng majlis niku dadi majlis ingkang sedengan, boten ongkep, boten anyep, ora cathuk kademen, ora geran. Niku Nabi Khidir. Teng mriki sakniki jenengan cathuken napa mboten? Geran napa mboten? Lho, jangan-jangan Nabi Khidir ning kene iki. Kula nate diceritani Mbah tahun 9293. Niku Mbah cerita ana santri kepingin tahqiq keberadaane Nabi Khidir. Kabare Nabi Khidir tahun 9293 niku sering sowan tengene Mbah Yai, salah setunggaling kiai teng Pasuruan. Santri niki sowan mriko, Mbah Yai napa leres Nabi Khidir sering mriki? Insyaallah nak Nabi Khidir sering mriki. Kados kula ngeten niki napa saged Mbah Yai panggih Nabi Khidir, kula kepengin ngalap barokah donganipun, kabeh wong iso ketemu nak. Kabeh wong iso oleh barokah Nabi Khidir, sing penting atine apik, pikirane resik. Kados kula saged nak. Lah pripun Mbah Yai carane? Ngene. Kebetulan sesuk kira dina Jumat. Nggih Mbah Yai. Sesuk dadi penerima tamu ning omahku kene, mumpung dina Jumat. Mulai subuh sampai maghrib dadi penerima tamu ning omahku kene. Engko salah sijine tamu sing mbok aturi pinarak kok pas iku Nabi Khidir, sampean tak kabari nak iki lho Nabi Khidir njaluk donga. Santri niki batin teng ati, kok gampang ya ketemu Nabi Khidir, ora angel ora apa, trimo dadi penerima tamu. Mulai subuh pun dadi penerima tamu. Ana wong irunge mbangir kaya wong Arab dicucup nek menawa Nabi Khidir. Ana wong jenggote dawa dicucup, ana wong kendaraane apik dicucup, ana wong sandangane resik dicucup, ana wong ambune wangi dicucup, ngoten terus. Ana wong disawang niku wajahe bersinar, disawang niku nyenengke, resi api. Soale wong Islam, Muslim niku kok senengane wudu, ahli wudu niku mesti wajahe bersinar. Kok ana wong Islam ndang raine butek ngoten niku, berarti kakean tayamum ngoten niku. Nek wong Islam niku lumrahe mestine wajahe bersinar, perkara seneng wudu dicucup tangane. Jam 11:30 enten tiyang niku capilan. Ana wong setengah wong capilan ngemis tengah jenge daleme kiai. Nyuwun nak saikhlase diparingi. Mbah Yai wonten dalem nak, kula kepengin sowan. Niki jenengan tingali jam pinten Pak? Niki pun jam 11:30 lho Pak. Niki sekedap malih Mbah Yai ajeng khutbah, ajeng salat Jumat. Nek kepengin sowan mangke mawon bakda salat Jumat Pak. Wah, aku nek bar salat Jumat ora sempat nak, aku sempatku saiki nak, aku tak sowan saiki nak yo. Mangke mawon Pak, bakda salat Jumat. Wah, aku nek salat Jumat ora sempat. Ya wis. Nek saiki ora iso nak aku tak teruske wae. Nggih, monggo sampean teruske wae wong sampean kan dadane rada angel ngoten. Sampai maghrib Bapak Ibu, santri niki mboten ditimbali kali Mbah Yai. Piyambake sowan tanglet. Mbah Yai Nabi Khidir sampun mriki. Sampun nak. Lah kula kok mboten jenengan kabari, lah sampeyan arep tak kabari piye? Wong Nabi Khidir mbok usir. Nabi Khidir iku sing ngemis mau nak, Nabi Khidir iku sing ngemis mau. Bapak Ibu pangapunten, jenengan hati-hati binjing nek enten tiyang ngemis, sampean hati-hati binjing sampean tangleti riyin sampean Nabi Khidir to dudule ngoten. Soale enten tiyang niku atine Allah Pak. Ana wong ngemis kok kidul kono nduk-nduk lawange ditutup, gage nduk lawange ditutup. Ya Allah, sakniki padha-padha menungso mawon, padha ora padha gelem menghormati, ora gelem menghargai, wis entek rasa welas asih. Apa neh karo kewan, apa neh karo Allah.
Santri iki susah, wis nak ora usah susah. Lah pripun Mbah Yai kula mboten saged angsal dungane Nabi Khidir. Wis ngene ya, sok Jumat rene maneh. Nggih Mbah Yai matur nuwun. Tapi hatimu ditata, nggih Mbah Yai. Pikiranmu ditata. Kowe aja sok ngremehke sapa wae, mbuh piye sandangane, mbuh piye keadaane, mbuh piye tingkah lakune, kowe aja gelem ngremehke wong. Nggih Mbah Yai matur nuwun, benjing Jumat kula tak mriki malih. Jumat berikutnya ada di penerima tamu maneh. Ana wong ketoke resik dicucup, ana wong ketoke mbangir dicucup, ana wong ketoke jenggote dawa dicucup, ngoten terus. Jam 11 enjing Bapak Ibu santri niki duka keselen duka pripun? Ngoten niku dadak pangapunten, keturon tengah jenge daleme kiai. Nglilir-nglilir niku jam 11:30 ana wong munggah emperane Mbah Yai nggawa asu loro ilere kotos-kotos. Santri niki nglilir kaget. Pak, ana apa nak? Napa sampean ora tau ngaji Pak teng TPQ teng madrasah diniyah? Lah ana apa nak? Lah asu niki lere najis mughaladhah Pak. Niki nek ora disuceni nganggo banyu ping 7 salah sijine nganggo lebu ora iso suci. Sepurane sing akeh nak aku kepengin sowan Mbah Yai, aku kepengin matur kali Mbah Yai, angsal nak tak mlebu. Lah asune sampean jak Pak, yo aku ora iso pedal karo asu iki nak, nek aku mlebu asu iki ya kudu tak jak mlebu. Santri niki jelaske Pak, ilere asu niku najis, tipete sing teles ning ulune najis, kringete najis, nek sampean mlebu terus asune melu mlebu karpete kiai, kursine kiai najis kabeh Pak. Wis to Pak, ora usah gawe repote kiai, klunyur-klunyur ngaleh. Sampai maghrib santri niki mboten ditimbali kali Mbah Yai. Piyambake sowan tanglet Mbah Yai, ana apa Kang? Napa Nabi Khidir sampun mriki? Sampun. Lah kula kok mboten jenengan kabari. Lah sampean arep tak kabari piye Kang? Wong Nabi Khidir mbok usir. Nabi Khidir iku sing nggawa asu mau, Nak. Nabi Khidir iku sing nggawa asu mau. Santri niki klengah-kleng rada bingung. Mbah Yai kula angsal tanglet, ya nak takok. Masa Nabi Khidir ngemis Mbah Yai? Masa Nabi Khidir nggawa najis, napa malih nggawa najise asu Mbah Yai? Padahal kula nggih sering maos teng beberapa riwayat keterangan teng kitab, syarat dadi wali niku kudu mulazamah alat thaharah. Syarat dadi wali kuwi kudu netepi ing atase tingkah suci, batal wudu mawon boten angsal, napa malih nggawa najise asu. Mbah Yai niku kabare Bapak Ibu mboten nate duka. Mbah Yai Pasuruan niku mboten nate srengen. Ditangkleti ngoten niku matane mbranang abang, pipine mbranang abang. Ngempet srengen, ngempet duka. Enak sampean tak kandhani nak, nggih Mbah Yai. Nek ngemise Nabi Khidir iku ora nyebabno Nabi Khidir nglakoni dosa, ora nak. Kuwi Nabi Khidir mau kepingin ngilangi izzatun nafsi, ngilangi pangkat mulyane ning alam donya, ben ora ketok wong pangkat, ben ora ketok wong mulya, ora dosa ora apa. Nek najise asu, keringet ulune asu, tipete asu iso disuceni nganggo banyu ping 7 nganggo lebu. Tapi najise hatimu saka sifat sombong, najise hatimu saka sifat rumangsa luwih apik tinimbang wong liya, iku ora iso disuceni. Najan kowe adus banyu sak segara, hatimu tetep najis. Bahasa ngeten iki saged dipahami napa mboten? Maksude kiai niki kula tanglet santri niki ngoten niku paham napa mboten? Nggih kula paham Mbah Yai, kula paham. Sampeyan kok melok-melok saged iku sing paham sapa? Aja remehke siji-sijine wong, sapa nyono wong sing mbok remeh dadak waline Gusti Allah. Wis to, nek kula jenengan iso mulyakno sapa wae wong, wong cilik dimulyakno, wong gedhe dimulyakno, dulur dimulyakno, tangga dimulyakno, sapa wae dimulyakno, aja beda-bedakno. Mesti taun iki luwih apik tinimbang taun ingkang wingi. Allahumma